ya ora ono kuwi pengin dadi kethek iki lho. Apa membo warna Raden Janaka ora ya iso luwih bagus. Membo dadi Werkudara ya iso. Lah kok trimo pilih dadi kethek. Dadi Kresna patut ora. Ah, boten, boten. Boten sinuwun. Anoman? Nggih, tiba dawuh. Saiki ndi malinge? Pun minggat. Lho. Maling kok minggat kowe takon nyekel ora kok mbok inggatke iki piye to? Sampun Mas Kuatos sinuwun. Malinge pun kula lebeke kandhang. Malinge? Nggih. Tenane sapa? Ha nggih niku mboten sanes ingon-ingon kula. Ingon-ingonmu? Nggih. Apa satawana apa piye? Sanes. Menika Ratu Ngalengka Diraja tuk nalika semanten nggih Prabu Rahwana Raja. Kuwi adalah jagat. Nah, menika soksmanipun. Heeh. Gurda Yetmo. Lah kaya mangkono lho. Werkudara ndi iki Werkudara iki? Kuwi adalah Koko Prabu jimat kepunden kula. Arjuna? Inggih, tilunipun kula ingkang klentu. Sampun suka pandhawa dateng pun Anoman Koko Prabu. Lah iya ora nduga mono to sing ngatasi Anoman ngenake kautaman kok bakal nyidro ya ngono to Anoman. Lajeng kados pundi Koko Prabu anggen kula kedah nyuwun pangaksama dateng pun Anoman menika. Ewuh kaya ing pambudi menika Koko Prabu. Kowe arep njaluk ngapura. Yen njaluk ngapura wong sing keluput kuwi kudune laku dodok sungkem ping telu. Wah, ampun ngaten to. Sinuwun. Anoman. Nggih kula Raden. Apa aku kudu laku dodok sungkem luwih dhisik karo kowe? Aja gelem, kowe mau diloke Anoman si kethek putih sowan Taman Sinta dijak mulih. Pancen lakon kula mekaten. Lah menawi sanes wanara Seto lah, kula sinten? Sanes Anoman. Aning kula wis didak siya to kemau. Wah. Wah. Nadyan kula mutaing dodo. Alah mutaing Ludira. Alah kuwi lho niku lho dodo karo Ludira niku. Kowe lega. Lek pun lega. Ngopo di? Apa ya ana Werkudara ngekeki kembang karo kakange iki? Kuwi mengku teges sok njaluk ngapura sajake ngono. Tondo minta pangaksama. Nyoh. Ngopong tetep bojone wae lho. Aku kangen karo kowe. Wah, kangen-kangen apa? Kangen nok ndupak. Ojo-ojo. Ora. Aku tak jejer kembar kowe. Aku njaluk ngapura. Loh, njaluk ngapura ora tenanan sinuwun. Mau ndakwa kowe sing ora-ora. Njaluk ngapura ya. Ana syarat-syaratane. Apa? Aku tukokno soto wali. Soto wali. Kenes. Sri Kandi. Pripun? Ditimbali ngono kok. Kula wonten dawuh. Sesuk cepakno soto kuali. Soto kethek kok mangane soto ki lho. Nadyan to kula rewondo. Menawa enggak ada sipate menungso. Terus apa? Campurane ameh apa? Nganggo soto barang. Soto kambangan. Daging meneh. Kita panen sih aku njuk ngapuro. Iya di ora dadi boyo pengopo. Anoman. Nggih, kula raden. Semono uga aku uga njaluk pangapura. Nanging ngene ya Anoman tak kandhani. Nggih. Kajaba aku minta aksama kelawan kowe, aku uga nedha nrimo jalaran. Anoman sanadyan to dadi wedhus ireng, tegese dadi kambing hitam. Nanging bisa kanggo sarana nemokake karo aku Yayi Wara Sembadra Anoman. Kambing hitam niku kuwi paribasane ngono. Lah nggih, niku kapi nek kaya kapi niku saroba nggih. Saroba cemeng.
Cemeng kuwi anak kucing. Oh. Lho niku cemeng. Oh, cemeng. Paduka pun dadu to. Aku ya mangkel kok, mangkel karo wong loro kuwi. Aku sing ngerti nek kowe iki ra luput ning di Pulau Soro. Ning mboten maiben, pancen adik kula mriku pancen wonge niku bodho. Niku apa kula pun mangertos wit nalika semanten. Saiki Sembadra, kene. Alah kowe ya ngopo lho? Nganggo peluk-pelukan bareng. Piye Kakak? Kowe dicidro kok ya manut wae iki kepiye to? Sing gedhe pangapuramu ya Kakang, pikiranku akeh soalé gawe. Tak jarwani ya. Ya ngerti aku ngerti. Ilang kabeh. Ilang apalane apa piye? Ngene lho. Tak jarwani. Sejatine nalika semono Wisnu lan Widowati kuwi wis manitis kang sepisan ana anggane Prabu Rama dene Widowati manjing ana ing anggane Dewi Sinta. Banjur ana lakon Wahyu Purba sejati. Wahyu Purba sejati ing kono Prabu Rama manitis ana ing anggane pun Kakang. Widowati ya Dewi Sinta kuwi manjing ana ing anggamu. Ora ketang sithik sira iku kecipratan Widowati. Lah, Widowati iki kudune kowe iki lak tau dadi Sinta wis apal to karo andhandananmu kabeh. Sugiwanoman nganti Anoman Tiron wae mbok gugu kanthi pawadan bakal mboyong kowe kanggo katentremaning praja kok kaya manut men kowe iki. Kandhani lali kok Kakang. Lah kowe dadi Widowati kok dedel men iki piye to? Dedel ngene ya adimu lho. Waduh yen ngene iki aduh yayi kaya rinangkul ki nempet kempet pon sampun sampun. Ah karo adine dhewe kok. Jagat Dewa Batara. Awake iki ya kabejan. Awake dhewe kabejan. Ing ngatasé ana wayang nonton wayang lho. Ya toh? Inggih. Janaka Prabu padatan ingkang damel guyon piyambakipun ing malah ndelok. Tur diapit karo widodari loro lho. Ha inggih. Besok kan bantu. Ngene. Yayi, Werkudara Janaka nak kula sadewa lan Anoman lan sira kabeh. Sembadra Prabu. Panjir Kandi. Iya Kakang. Pedhut kang hangendan waning praja Ngamarta Wasirna mulayu padha sesanti. Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti Yayi.